Kanggo Kang Mas Riko sampun matur kaliyan panjenengan. Saklebeting kraton Kediri menika kathah raja penglamar ingkang badhe ngayunaken kakangipun Karesma. Kathah raja penglamar boten panjenengan tampi malah panjenengan kepetaken lare saklebeting taman niku kados pundi to panjenengan. Sinta Dimas Riyana Suryoko. Priya sing bakal kaya sesuk sing dadi pertimbangan sesuk sliramu sakloro ora perlu cawe-cawe perkaraku. Iki perkaraku. Boten saged. Sopo iki? Iki kadang wangun dipung kakak. Dimas Riyana Suryoko. Ambo, kula kedah cawe-cawe. Jalaran panjenengan kan wanita. Putrane kok Nalendra ing Kediri. Sak mangke kados pundi? Bothek para kamu. Aku ora ngrasa sesina kok dibasaku ning rebuke. Nanging menika nyeketaken Saraswati Triyul. Sinten menika kakangmu? Iki perkaraku wis saiki sliramu sakloro pun ndrono kasameyan. Wis masak. Boten saged. Saya mboten pakai. Panjenengan badhe menapa? Menika sampun kersanipun Kusuma Dewi Karesma. Apa mah? Kowe ora bener. Jalaran iki ana ing taman. Iki tengah wengi. Teges kowe bakal dadi turak mongko. Monggo ini bagian start, ini bagian kula mlebet ing taman melo kersanipun Kusuma Dewi Karesma. Oh ya nek ngono kowe tak rangke tak suwane Kanjeng Rama. Ayo, ayo kita. Nalikanipun utusan saking Dambangan tampuk ditukomo piye putra dalem menika wajar limpasan ing Jalembang wajar terus ninggake kabupaten ninggake keraton Kediri wangsul boten nganti napa-napa kewirangan piyambakipun si Jalembang asuhan apa piye nanti sabanjure piye to aku piye putraku tandangipun Suryaka menika limpasan bebasanipun raja lengaker boten mempan dhateng papak palune tajik menika terus bila damel mongko menawi yen Pangeran Suryana lan Suryaka menika dados putra ngarsa panjenengan menika jan sampun kados panjenengan kala Pangeran Pati kan bakal lintir nah keprabon iki
Dening kula nggih sami ngadegaken Kanjeng Rama. Boten menapa ketingalipun sareh dipun sarehaken penggalipun. Napasipun dipun tata. Nggih. Mendika benek kaya ada sabun. Nggih kula matur Surya kelan Surya matur ana apa? nggih. Arep matur apa? Iya. Wonten ing taman. Wonten ing taman wonten durat mokor apa? Durat apa? Ingkang dipun dosa menapa? Durat mokor menika kan tapi menjih. Ya Allah Kanjeng. Orang ngira babar bisa. Menawa kedhiwis masuk ke tumpuk, lelakon kandhak tumpuk. Nek Kasih kosipun silaku ya sesepuh, warangka, parambara, mungguing kediri. Piye kakang? nek kosipun para panjangane kula mboten kira-kira nggihipun jagi dhateng sakjalining lantak lebeting beteng kakon kediri menika. Aku sewa semangat kula jiwa. Nurwati dan Romo Iya, piye? Surya. ingkang dipun dusta menika mboten kok Mas Pijes Raja Brana. Mboten Mas Pijes. Nah, itu dudu mati disraja rendana panjenengan Surya Mas. Kakang Mbok Ganeswari dipun gelandang dipun putung mlajar kalian maling abundara. Jangan sekali. Piye? Kedaipun panjenengan kumuli paring jauh mulih jane pun kelihatan terputus to menika kek. Dipun putung mlajar Supati. Dipun betul. Nurwati. Jek putih. Sudah matur sama satu tandi-tandi. Kasihatane piye? Yo gaku dari sepandi surga. Ada apa? Kok nanti iso lena kamu coba? Ada keduga ingkang kathah Kanjeng. Upami kula nyumurupi duwak makanipun menika mongke kula iki tanggung jawab. Monggo. Dereng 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 kamu Romo. Wonten lain badhe kula prawan. Arep nyuwun kita. Rupane ora kokro. Bosewu. Menika agunanipun menika. Malingipun sampun kula teko. Upami wonten lilah panjenengan Julungan, pegawe nilange pacek Julungan itu. Julungan. Jek. Sing darbe panuwa sing kediri kuwi kelas itu. Jek. Lho, Nanging gebunge manahku. iya, aku nama itu. Jek. Piye? Kenane? Kowe nyewake bocah bagus. Kowe matur yen iki sing dusta, yo ganing surgane serat kenane piye? Nalikanipun kula mlapat karo tenaning paman Kediri. Yo, Kula menika manggihaken menika. Mriki kaya iki klitah-klitih. Wonten ning betheng regole taman lajeng pun cepet. Kula mesti akan iki wis kowe mati. Bodoh dalam sewu Sanggabu sing sapa? Pulau lari saking dusun Nah, saka desa mesti nang paman kebukan aku golek bondo yo. Julungan. Nggih. Bodoh dalam sewu
Sira sapa? Kula lahir saking dusun saking pertapan oleh Padepokan Gunung Lawu. Saka Gunung Lawu. Nggih. Apa meneh Gunung Lawu? Gunung Lawu ngene